Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bos. Waalaikumsalam. Ceritanya mak Bogi. Yang ngomong kae to bose ki arep apa kok. Piye? Bisa berkat. Berkat, Bos. Mas. Mas, mbane iki lho. Yang mau berkat. Yo rombongane piye to? Ora kayak sak ngene wis. Lah kok biasa. Nah, kepo jadi iki lho tangkal beneran ke video mari rene. Lah iya. Mulai kita selamat ta rene to. Yo mulai piye mulai mu. Kita karep warni. Lah. Omong kamu. Iki tambah warni ngawu. Iya, lu kudu mulai ngetak pangan, Mbok. Yo pepen kabeh. Bu, cek Bu. Yo. Apa? Anu kita unboxing paket aja, oleh paket. Nang jero lho menak. Ya ta? Ya ta. Apa to mbojone mah tak giyepuk tenan lho engko. Tak kira nek apa kok. Lah kok malang ngedi. Olarisan ya. Emang tukang Ya, menang engko kowe. ya, harusnya ki wis ngoleh kok. Terus solak ini. Ala ngono kuwi ngomongane ndek sore saiki arisan ndek sore wae tak topokno to. Yo, jadi Iko, kita mau aku unboxing Kak. paket. Apa? Kono-kono ya, Po? Ini ndi to? Kene lho, ngisor. Iko aku madem nanti Kak, lungguh kupen oleh. Madep po anu ngidul. Madhep dhuwur, penting donga. Penting donga. Iki paket disebut sik to yo. Aja mrene suwek. Paket. Njel di jotos yo. Jalan Raya Martopuro Desa Kenongarjo. Babir, terima kasih. Lah, Jeneng Rona. gawe apa pakete buka? Lanjutkan. Duyan ya, terima kasih ya. Bos, Buka apa to, Ki? buka. From Widi. Mas Andika sih. Karo. From Widi pengirim. From pengirim. Lah yo. Loh. Pengirim sapa ra dari? Ini konten perben. Balang geblak. Alon Jo. Aja nek kesusu ae. Mbak kaos ngene iki rak mbah, Mbak. Mbak. Mbak ta. Kaos ngono iki ndi? Ini aku dhewe. Ya ora to ngene ngarepan kene kok. Ning dinglek aku juga dus kae. Kayak teng Yo, ya ta jono ngapus iki wong. Gak aman, Mak. Ala wis jemet jon, gak sabar ki engko mah tak gua apeku. karena budal, tapi pinisirin. Kado ya. Oke nih ya. Pakai pahe. Temu saya iki kuwi kok. Rio dikrat. Wene ana bom lho, hati-hati yo. Oke, Bos. Apa ta wis ini apa ta? Ki apa to, Ki? Karo buka to wong iki dibuka sik. Iki ngono jenenge Tumbler, tumbler. Willy drip. Siapa ini apa ini? Iki. Ngisor ya. Geni kok ta, Cok? Wih, nggon aku wih nggon aku. Apa ki? Lagi. Santai sing kemarin. Yo. LSM Santai nang mobil. Wis anterku wih. Iki apa ki? Buka abes ta wong aja. Apa? Terekan aku. Lho. Oh. Iki apa ki? Bibit. Wis pedol mah. Tumbler nih, Bos. Senggol, Bos. Tumbler. Senggol ada wedang. Lebih apa cilik wih batu ketoke? Iki kayak Center apa? Ya ora iso, Mak. Center ya. Hapus. Iki. Iki lipstick iki. Ya. Oh, iya. Anjay. Iki. Lah, kelete tak ada banyak ke sekolah kan?
Eh? Oke, matur suwun. Mas Wiji. Terima kasih. Oh, terima kasih, Mas. Nggak bisa. Kamu lah tok colek tak goprok remu lor. Terima kasih Yuki tuh. Mas Widi, terima kasih ya. Lha apa nih kuwi? Obat panu kuwi? Baterai. Wah, kene-kene langsung tak duh. Wis kasih. Alah. Tuan mau jajah. Eh? Loh. Oh, itu. Wis delok, Mak. Delok, Mak, kuwi bagi aku, Mak. Kuwi tunggale lagi apa to? Ora wi apa wi batu kok. Batu jene, Bos. Lah apa to kuwi? Kira wit-wit. Ngomong gak jauh. Lah. Kan jauh wi apa to? Anu apa? Wit. Mari lagi kan jauh gitu. Lah kuwi dia vape to? Wes, kira tak duh. Wi apa? Ya. Wi apa? Wi apa? Terima Wi kasih. baterai center. Aku wis ero, Mak. Apa wi? Tumbler. Lu nyapa batu klek gak iso. Wes aku berangkat sek. Ya. Tunggu teman-teman. Ngelek menang anu. Kita tunggu teman-teman. Anggur merah. Oh, duduk. Pengen engkel-engkelan. Kenapa? Uang iki padha karo iki meneng wae. Enak sikat teman mengko. Cendor. Jadi apa? Bingung isi sepeda lho, Mak. Isi sepeda Jon. Alit sepeda cangkem ya anu ta. Diomong isi sepeda kok. Berarti saiki ta yo. Jadi anu isi sepeda. Alah cangkem lah ireng to. Terus. Apa? Terus. Bos, terima kasih. Mas apa? Mas Widi. Mas Widi. Dibuka alon-alon gitu. Alon. Iki baterainya HP, baterai center. Baterai center, Bos. Terima kasih. Wih, jane iki iso buka apa ora? Ora ki center komplit yo, komplit sak baterai tumbler. Ki butuh camping lho ta ade iki. Lah gelem wani apa ora ta? Ya wani pura aja pertanyaannya ning kowe. Nah aku wani ya, Kak. Yo. Lah kok tumbler ngawaki lo. Iya. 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 Pengingas, pengingas. Ambune kobong apa ki? Kuwi apa to malah kuwi. Ngono kuwi tane dibongi terus kabeh. Sentre Doni. Ya to. Nyulap ya? Di. Kuwi ate to, kuwi nek gak iso mengko kowe tekon. Buka nang. Kabel lah kok malah. Ciku. Oh, karet iki lho. Bener iki. Kuwi takon kuwi takono mengko. Iki apa bos? Ini iki bos. Lah niki lho. Cah goblok kabeh. Lah terakhir aro kok. Ayo mangko ora dom kabeh. Lah wero. Ora, emang goblok kabeh. Lah iya. Lah iya. Wong telu lho, males kaya SD kabeh lho, Mak. Dene sing SMP. Toko anu iki. Jawa itu apa tuh? Kan belajar gitu. Yo belajar. Soal ilmu ya. Iya. Ilmu pengetahuan alam. Ilmu sandat. Ada udah begini loh. Ilmu sangat bisa Radio. Iya, santai aja. Allah lah. Iya padang lah kak terus lah kok malah. Iya bener. Wah. Iki tinggal nyulo. Iki. Ini saya dulu dikit tau. Dikit lah. Woi kuliah. Doni wi. Dari wak. Masih kalau oleh sendiri satu. Ndi? Berantor aja. Ya. Ya. Silakan Dang. Kak no. Apa nih tuh? Bisa enter iki to lah kok mosok. Karena Dewi paling depan tuh. Ndi, Ndra? Ndi? Wah, iya, delok bos. Sen kaya ilmune anu ke lho. Gula kena. Kuwi kan sing nggonanmu ki nggonanmu.
Iki si sepeda. Ya. Dua awake cerdas cermat. Wah, aku wis cerdas kok. Cermate urung. Iki cerdas cermat. Awake nek nuwun apa kuwi misal kowe duwe konten ditulis gede. Iku sak awake dhewe konten to gedhe wis tulisan kabeh. Kasang ngukir ya. Oke. Senter kita penai tinggal jangkrik, Mak. Oh ya iki blek jangkrik ya iki masuk. Aku Tampil awake dhewe arep weh. metu-metu. To. Ada sak. Bingung. Iya, terus. Wong isih bingung terus. Terus Lah wing gope banyu panas oh. Wi mbok isane mie, mbok metu mie panggah panas, Rat. ya ta maksudnya mungkin karena dari macam piye. Mie ka to? Dicok nang kono, lah terus gone mbaon kan ya panggah panas, Mak. Jadi sing kompetitif jadi masuk kae luarnya ya. Apa? Iki kan cacasane to. Lha iki kanggo bathuk to. Heeh. Iya iki jam Terima kasih ya, Mas. Ya, Sehat sama. selalu. Nggih. Ya, Ingat. ya. langsung jinggung ae. Ya. Oh, terus sudah. Oleh lipen. Kire, masih le. Nggih, Mas. Ya. Ini bos cerita nih ngeper unboxing paket dari siapa nggak? Mas Widi. Mas Widi yang ganteng. Iya. Sial dulu sak tuweke. Pokoke sak tuwek-tuweke. Cek nama cek. Dewe ki wis terus to kota. Sing ndi ta Bang? Teko ae. Oh, Aja mobil karo wedi apa to? Ya sapa? Bas, iki lho. Jadi iso ora mrene? Aku itu tukang senter. Ora mbok senter sing model Ini. iki yo. Aku apal gila, aku potong senter wis pirang tahun. Lah iya. Senter rusak maksudnya. Kotangnya paling ngene iki taline. Yo iya to. Berapa sama apa ya? 88. Engko ngono to? Siapa iki? Lah dikae Ki ngono. baterai apa to? Baterai senter. Oh, wong kok. Saya aja, Po. Iya, Bos. Ya senter. Misal padangnya kayak apa? Ya udah kita kan nulis. Wis tongkas. Wis siji. Setongkas. Nah to. Stik nih. Iya. Nah, stik nih. Lho. Nah. Kuwi keloro. Coba, Kuwi coba. lip-lip. Aja rene rono lho madhepe lah kok malah. Wah, lalulat bro. Wah. Udah ya. Mahal. Lagi ya. Senter mekaran 100 sih lho. Gue senter ini lobang sekarang 4 mabit, Mak. Kuwi pasangan iki. Iki Iki peteng iki kok omong meneh kene. Lah iya. Lagi omong brambane. Ini, Mbah. Bos. Lo kena yo gak pelet, gak soal lampu. Ya to? Ya bra. Ngono, Karo. Bro. Halal. Oh, foto. tangan lu. Plek aku meleplek iki kok. Ora terima iki. Anu nih. Oke, Bos. Jadi nggih. Pakai Unboxing paket dari Mas Widi, selamat 11. Oh, sehat selalu. Sehat selalu. Terima kasih ya. Terima kasih. Terima kasih, Mas. Satu plek, Oke, Panjenengan. kalian tak kirim kan? Iya. Terima kasih sudah nonton videoku. Pokoknya video berikutnya. Salam saya. Tetap asa. Salam sehat. Salam sehat. Warahmatullahi wabarakatuh.